Bapa Kanjeng Ratu. Iya, abdi pisan Dita Sarana wis ingsun tampa kanthi bondo bebek birar-birawaning manah. Yen mangkono monggo enggal karangno wujud ambalan lan piranti sesajine ana ing pasewakan agung kene minangka kanggo petenger tumekaning sasi sira iki. Sebuah dawuh Kanjeng Ratu. Sebelum gerakan sesaji enggal badhe kalarapaken. Rumaos gombong gunggeng bingah birawani manah Gusti Putri Kanjeng Ratu dipimidhangetaken aturipun risang Suga Manggala. Sang Suga Manggala mundur sawetawis ngaturi para parampara ingkang sami sida supados anggaraken sesaji saha nglarapaken takir pruntang wonten ngarsanipun Gusti Putri. Gusti Putri Camadongko hanampi dateng kiraping takir puntang lir sirang tirta swindu tumancuk katon semi riyo-riyo rumandaka karya sengsem kanggo meksi biar pindo rong bulan kumilat pindo Kartika sisih pernah cuplorot kadya daru liwat lah menikot to gampyak Putri Dumas cacah 100 dosa sekawan ingkang piniji anembani Bokor Kencana lumampah lon-lonan apa to isining Bokor Kencana Sekar Nangolcari Melati asta kiring asta Bokor Kencana asta kanan hanyebar sesekarang putri ingkang sampun pilih dumados ingkang putri ingkang maksih tanggung kilotan saya mimbawi regeni swasana ing paharyan menika kalarapaken wujuding ambengan saking Putri Dumas semusul Putri Dumas ingkang badhe lumampah yo ngaturaken reroncaning sesaji kinarya kiraping sesaji sakral ngitung batik kanthi ngasta ron sekawan sinebut ronandong luwih puring lan sak panunggalangipun sinusa ini sepuh ingkang hamung wadak ingkang dipun asta panjenenganipun Bapa Jumadi dening para prajurit angasta judang apa basa namaning judang judul sekadang ya kalarapaken wonten ngarsanipun Gusti Putri Ibu Haryanti Pujiastuti STP wujudipun judang ingkang badhe karigenaken dening para prajurit kasusul barisaning para undangan Bapak Kepala Desa Sohibu lan panjenenganipun Bapak Kepala Desa keparenga pinggah ing sasana pasewakan kinarya ngurmati wontenipun sesaji sakral ngitung batik
lan panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Samingan keparon tinggal datang sasone ingkang sampun kasamaptaken lun-lunan tindairo sang Bapak Lurah dan kantun panjenenganipun Bapak Ketua Umum upacara adat ngitung batik sampun dumugi uyaning papan ingkang sampun tumuju panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Samingan lan panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang dipun wastani menika Pakepalan Pak Bi Sekeco. Monggo Bapak Kepala Desa karenga tindak sasana papan ingkang sampun pinuju lan kadheraken Bapak Sawaji minangka maestro upacara adat ngitung batih. Panjenenganipun Bapak Ketua Umum adat upacara ngitung batih keparenga tindak papan karyan ingkang sampun kasamaptaken ing acara lenggah saking panjenenganipun Ibu Ariyanti Puspita Sari Camat Dongko dhateng para pinisepuh dumateng para Bapak Kepala Desa ini sesaji ingkang sampun rinakit sampun kasamaptaken dong kasiget atur dawuh saking panjenenganipun Ibu Camat Ariyanti dumateng panjenenganipun sesepuh ingkang dipun asta panjenenganipun Bapak Ki Demit Santosa saha panjenenganipun Subo Manggala. Nuwun Kanjeng Ratu sedaya sesaji jangkeping abengan ingkang sampun katata kabeh prabides sumangga tunjuk dumateng Kanjeng Ratu. Iya sabanjure dateng Juru Ujo karena sesaji lan ambengan sampun sumadyo. Monggo enggal dipun kawedhar lan dipun larapaken diucupaken. Nuwun inggih dhateng sedika mangestaken dawuh Kanjeng Ratu. Nuwun dhumateng sangyaning para rawuh kakung Sumawana Putri boten wonten ingkang kawiji. Monggo kita sesarengan sami memuji wonten ngarsipun Gusti Kang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala. Supados menepengin dados sedya kita sedaya tansah pikantuk rito kanthi swasana tentrem didem boten wonten aral setunggal menapa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Mugi rahayu sagung dumadi. Nuwun kawula nuwun dhumateng para warga agung ing Kecamatan Dongko
Ugi dhumateng panjenenganipun para tamu ingkang sinedah saha para pangarsa ingkang satu kinurmatan. Nuwun saderipun kawula amedharaken wigatos sing sedya angaturaken angandharaken wujuding burna sesaji abengan. Langkung rumiyin kula tinampa wakil saking warga Gung Kecamatan Doko ingkang sepisan nyuwun idi pangestu dhumateng para sepuh ugi dhumateng para pangeman dipun suwun pandonganipun kabeh. Nuwun kalenggan menika para warga Gung Tlatah Kecamatan Doko ngawontenaken burna saji ambengan ingkang rinakit ingkang mawarni-warni menika ingkang mijil saking sarining bumi saha sarining toya. Dene wigatos sing sedya ingkang angga sepisan ing rerangken anggen kita mahargya tumapaking warsa enggal setunggal sura 1959 Jawi menika Gusti tansah paring berkah saengga sembodo ingkang sinedya kawit saking rahmating Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan ngawontenaken ambengan ingkang wujudipun jeneng semala kangge hanyengkalane dinten Jumat Kliwon Surya setunggal sura 1959 Jawi kang sesarengan kalian setunggal Muharram 1997 Hijriah. Kanthi dipun sengkalani, kanthi dipun hormati, dipun wiwiji, mugi anggen kita nilaraken taun ingkang kepengker menawi wonten kalepatan, wonten kekilapan, mugi Gusti paring pangapunten. Saklajengipun tumapakipun ing taun ninggal menika kita sedaya mugi tansah pinayungan ing karahayon kawilujengan tansah dipun paringi kabul noping dados sedyanipun prawarga masyarakat Kecamatan Doko. Salajengipun ngawontenaken sesajen malih wujudipun ambengan mulih metri ngawilujengi kangge srana atur bekti dhumateng rohipun para luhur tanah Jawi, rohipun para luhur warga Agung Kecamatan Doko, ugi kangge memetri atur bekti dhateng Bapa Adam Ibu Hawa, atur bekti dhumateng dina wengi dina 7 pasaran 5 wuku 3 dasa sasi 12 taun 8 sekawan sedaya kula wau kangge srana hanyipun kawilujengan kesarasan kebahagiaan dumateng ngarsanipun Gusti mugi sadaya minabulaken sineksenan dening kita sedaya. Salajengipun ngawontenaken malih ambengan utawi asahan ingkang wujudipun jeneng rena 5 pulo gimbal pulo gising bunceng tulak lan sekataing burna ingkang menika awujud sesaji kangge panulak ing durgama, kangge panulak ing pala. Wiwit kala dina naga dina, kala wuku naga wuku, kala sasi naga sasi, kala taun naga taun, kala penantang petaking pasuri dari wasangar kaliwangke, mugi sedaya kala-kala wau mugi bilih wonten ingkang sampun tumama dados kekiyapaning jiwa raga. Ingkang dereng tumama mugi dipun tulak kaliyan Gusti Allah saha Kanjeng Nabi Rasul. Salajengipun ngawontenaken ambengan malih tawi asam malih pisang setanggep pisang pikuku ing gesang kita sedaya kang sampun ngrasa agami minangka pikuku ing gesang sageta padhang penggalihipun gedang kangge anggedagan ganjaran saking pangeran nyambung tuwuh nyirang tuwuh kangge ngurmati tuwuh ingkang dhuwur wonten badan kita sedaya siniram sakderengipun alun sinambung sakderengipun pedhot dados tuwuh ingkang sambung sinambung saengga sambung sinambung kawilujengan kesarasan kita sedaya
sambung sinambung rezeki kita, sambung sinambung pandunan kita, sambung sinambung barokah saking ngarsanipun Gusti. Salajengipun ki ngawontenaken malih paes kembang paes agung jajan pasar sakwernanipun ugi kupat lan keleman. Nika sedaya ugi kangge sira nuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala kangge ngipataken mala-mala bodha rencana sugeng sakit sageta kelem-kelem katut krining toya dumamahi samudra babasan drupa ngendak kala sirna. Salajengipun ingkang baken malih inggih menika ngawontenaken asan takir plontang. Takir ingkang isinipun pawarni-warni punika kangge ngurmati dumateng sederek kita sekawan gangsal panjang 6 panutan. Sederek ingkang tebih tanpa wangunan celak tanpa singgulan. Kakang kawah adi-ari rahmu kelan kusur. Najan kala wikinipun siji panggenan samangke tunggal panggenan samangke sampun siji papan. Mugi-mugi saya para wau dados sasrana kinabolan menapa ingkang dados sedya kita bujeng jejeg jeneng sengkala lan bujeng sengkala gedhi ugi kangge nuwun amrih sadaya pinaringan kawilujengan. Salajengipun ugi sedaya ambengan menika kangge nuwun dhumateng ngarsanipun Gusti inggih menika kangge ngurmati kangge memetri bumi sabat sapunipun warga Kecamatan Dongko, bumi pasabanipun para warga sak Kecamatan Dongko, sehingga bumi kala wau tansah dados bumi ingkang gemari pakrah jinawi subur kang tinandur babar tumangkar ingkang sinebar asiling murakabi dhateng kabetahaning para warga sedaya. Cok bakal saha panjang menika dawa wilanganipun wonten wilangan gangsal 7,911 wilangan gangsal kangge memetri pasaran 5 wilangan 7 kangge memetri dina 7 wilangan 9 kangge atur bekti dumateng wali 9 ugi kangge ngurmati abah-abah nungso ingkang kasarira dening kita sedaya wilangan 11 minangka pamungkasipun mugi panuwun kita pikantuk kawasanipun Allah kawasanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa kambil bundil jangkep sak menapa mlapanipun minangka pralapita bilih gesang kita sageta kados wujuding wit kalapa samudayanipun ame gunani saklajengipun sekul suci ulang usari atur pakurmatan dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagarwa putra sakabatipun Abu Bakar Utsman Umar Ali lan pendherekipun sedaya. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaat wiwit wonten donya dumugi benjang wonten yaumul kiamah. Saklajengipun bilih wonten kekirangan anggipun ngawontenaken durna sesaji kawujud ambengan. Gusti paring pangapunten lan ugi anggen kawula angandharaken temtu kathah cewek lan kirangipun ingkang baken sedaya kangge srana panuwunan wilujeng kewarasan kabahagiaan katentreman sageta para warga sakecamatan Dongko atur-ati golong pikir nunggal karep gumolong golong ngawiji dadi sawiji manunggal dadya sajuga guyub rukun membangun harjaning lalagan Kecamatan Dongko. Mugi kinabulan menapa ingkang dados panyuwun kita lan sedaya kemawon monggo sami nuwun kabul. Wonten wonten piranganipun nyuwun pangapunten ing wasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu satu tudati nuwun.
sampun paripurna. Saklajengipun badhe kasambung waosan hastung para puja inggih waosan utah ingkang badhe kaaturaken dening Rama Kyai Haji Ahmad Saningan. Kawula sumanggahaken sesaji saking Pasewakan Agung Kinarya Hasanti angurmati Ibu Pertiwi. Dene waksitaning adicara salajengipun kula pasrahaken dhateng ingkang kawegan panjenenganipun Bapak Surah Duka Kapan Sawanci kula aturaken sajekalipun kanthi asesanti Sura Dirajaya Kakang Suhasta Kaping Darmastuti Rahayu Rahayu Rahayu. Kaya perkara mobil saking Pasewakan Agung. Dene panjenenganipun Ibu Camat saha Bapak Polsek Ibu Bapak Dadane Ibu Tinarah wonten ing bangsa ingkang sampun kasampuraken. Kasambung prajurit ingkang ngrangkul judang ingkang salebetipun judang wonten isi druna wujudipun takir klumpang. Ati adat agung kawasa kawakas wicaksana. Dumateng tamu undangan ingkang saking tingkat kabupaten ugi tingkat kecamatan kepareng enggal tumuju wonten ing Sasana Bugu ingkang sumadyo wonten rest area Gema Kucur Nur. Tapi ini